minggir utawa mlebu sajroné bebarisan Kisana. Kiye bergodo turungga sing bakal nrabas barangane jaman, sing ora bakal maras maring sawarnane gegaman. Ora mingset merga panase palagan sing agi koboran. Apa maning mung nrajang kukus owah kingsire kahanan. Minggir utawa mlebu sajroné bebarisan Kisana. Sawise jam ledher swara pecut sing kaya bledhek ngandung tawang. Ndedel kukuse dupa golet nguntopno sawernane indang. Aja wani-wani rika nyepelekno, najang mung wujud jaran kepang. Kiye pajelmane gunungan Senopati. Manggala sakabehe perang. Mayuh bali marang tembangane Kakinini. Sing gawe ati wening. Merga sawise ning kalangan ngumandhong gedeng eling-eling. Langka dalan liya sing bisa dituju kejaba kudu bali maning. Balik kori iline bapak serayu tansah gawa piweling. Mulih maring antenge Kaki Slamet sing tetep golek jaga papeling. Purwokerto pungkasane Januari 2025.